Rezeki kuwi wis diatur dening Gusti. Kaya banyu mili sing ora bakal kliru mampir. Wis ginaris ing dhuwur telapak tangan. Saben nyawa wis nggawa jatah, ora bakal ketuker, ora bakal kurang, ora bakal kacecer. Kena ngupaya nanging aja ngoyo. Obao supaya ngrasake asile keringetmu dhewe. Nanging aja nganti lali wektu lali raga lan lali rasa. Urip iki dudu mung balapan nglumpukake bondo. Merga tentrem iku dudu mapan ing dhuwure tumpukan reta. Aja nganti nutup dalan pangane wong liya. Aja dadi pepalang ing dalan rezekining pepadha. Ngrusak piringe kanca, njalari tangise sesama. Amarga sapa sing mateni urupe liyan bakal dadi peteng dalane dhewe ing besuk kahanan. Linga, uripmu bakal rekoso. Yen rezekimu tukul saka tangis lan larane liyan. Ati ora bakal jenjem, batin bakal tansah was-was. Mula ayo golek sing barokah lan dalan sing becik supaya urip ayem lan tentrem.